Kok, iya. Wonten punipun wajah nyuwun. Ada apa nyuwun? Akeh nyuwun sak iki mengarso. Mboten pabrik kaget potulino non. Tidak biasa saya dipanggil ke hadapan nyuwun. Wongso mengo kalang ingkang parkan nggonku tinompo dadi siswaning Begawan Bapara. Ning ana pitukane kok. Tumbas dibondo wae. Mendetan kare paduka. Iqbal mungkin kurang-kurang. Mas Titik dua brono. Tumpani nang sarwa sae sadaya kentono badhe pasbatan ing taosi. Apa kebutuhan beliau harus diberikan? Baik keuangan maupun kendaraan dan lain sebagainya. Lalu toh kenapa nyuwun ditampa menjadi siswa? Diterima ditampa. Dengan demikian pun, apa sesungguhnya itu permintaan dari beliau atau kehendak nyuwun sendiri? Kok? Iku konen parane abot, labot parane enteng, enteng kok. Kowe ngerti? Petapan saparga dalane kowe ngerti? Kulo busak-busuk. Papan saparga busak-busuk. Kawan kelok bilang lu busak-busuk. Apalagi saya sungguh berkali-kali aku datang ke sana tidak hanya ke Saparko termasuk di Gunung Kemukos yang selalu begitu. Dengan patar saya. Apa maksud Simon akan menjadi Satarga? Oh, sopo kang adike paing kono kok? Mboten saweneng pandhita nanging menika mesti paling pandhita inggih setunggiling pandhita. Larah-larahipun katen menika turun dewa Sang Hyang Brahma. Sang Hyang Brahma menika dewaning geni. Geni sak donya menika sadaya kreanipun Sang Hyang Brahma. Betul. Saya pun juga mengetahui masalah itu, kan? Semua dana. Api Itu semua dengan Sang Hyang Brahma. Tapi tidak jarang dia merokok tidak dengan api. Karena reknya ditinggal dimanapun dia berada. Dan memang Sang Hyang Brahma itu satu-satunya apa, kan? diwaning geni ya pangeburan. Sang Hyang Brahma putra Bambang Permani lan Permana. Permana Permani. Wah, nyunate satriya diarani Bambang Parikenan. Parikenan ya anak jenenge Manu Manasa. Terus niku turun kaping 1, 2, 3, 4. Hitung saking Sang Hyang Brahma, Manu Manasa niku turun kaping 5. Nah, itu harus dicatat. Masalahnya itu harus dikomentasikan. Itu. Lihat Sang Hyang Brahma, jadi bukan manusia biasa. Kalau toh dia mempunyai suatu keeloan dan keadilan dan jelas dan wajar sekali deh. Ya lah piye kok? Apa kok wong siaku kok? Ketika balik kaprawiane piye? Kok tanpa timbang. Papan iku gawat liwat-liwat angker pati-pati menika menawi dipun rawuhi Begawan Manmayasa dados tentrem tawa tawi tawar. Oh, iku kok
pagebluk akeh pati dipun rawuh manungsa. Keblok mau dados taglar. Mula malih dhateng kaprawuran sampun malih ingkang ngomong manungsa Mbah. Wong gawat-gawating dewa mboten kados Sang Hyang Yamadipati niku dewa pengalampunan kang gabut nyawa. Ambek kula ngrering malih manungsa wedi-wedi tenan. Termasuk Sang Hyang Tenggono juga takut padanya. Apalagi sinuwun tu menus. Wis menus. Tapi kok penake piye kok kamu saguh. Mboten saguh. Maran guru kawan bakorengan selenduk kali aku mesti dipateni dhewe kok. Wah, nuwun mawon. Menang tatak, kalah tatak. Sinuwun kula pisahke nuwun. Pengarang-arang Kaplarko mangke pun prisa mergine tindak piyambak. Wis kok. Yo cilik yo gedhe atiku. Cilik amarga kungu sing ngamuk gedhe. Aku percaya yen to pangestu ning sekalan bapur kabeh bakal ana gunane. Sabuto kang antur aku. Wonten menika ngatal. Maju lungguhmu. Ulang tahun belum bisa marah muncul. Jelang langkung lengkap ikan warga sanging kalenggan likur dewasku sampun tuan berputah gandaran yang lari sahabatku perasamu daun keparang pati kebudi bulanjang siun kaki koengkang keparang sanging inggil basan rembuk nasawono kupung sinario sabet Sudah mengkati kurang leparin papan juga putih pulau gandeng sun dan beratun darmanipun yang sulit saya meratu. Takut. Dengan juga forward gersoso. Berdua bajingan. Kamu nutup lagi poning manuk pagupaan yang marak cengkok kemamil. Bodoh si kepokaman. Munggawai sabar gosok gitu. Aku saka Sindiron. Yen kepethuk pawunganing Satwarga tumuli pakono. Manut karo bola-bola. Yen gelem manut urip ono, yen manut paten ono. Iki panati kaya wong mangan bubur, apa pinggir di tengah-tengah, mengko aku sing ngrendalangi bekalan manuk-manuk. Pamit bedalo. Ora takon mati nang takon pinten. Lelung sentak bakal pangestu marang kowe jati sira budal.